Iki nek ora betok malah ora patut kowe iki. Gek kaya sapi digekne ngene ngendi ceritamu nggih? Lho ku ngendi nge? Ngene anu ini bose Bene lho. Mentra rendem. Gak mantal, menanu gak mobil apa. peraturan arep mangan bingung malah Diguwain latar ya. Sampean ke bingung kudu mangane nyenuo kene lho. Coba wudu ta, Sir? Hah? Wudu iki. Nyenuo kene nek ora arep mangane. Lungno kek gacaran kek bensin mengoke ora nggo bisa-bisa. Lungno basir kono ben digo ngarep dhewe. Ya. Aduan dhewe. Nunggu kene sik lho. Ngopi semantap. sebagai kok video kirimnya